mangibadah ing GKJ Wonosari kaaturan wilujeng rawuh lan wilujeng sesarengan mangibadah ing ngarsa dalem Gusti. Pawartos pasamuan 8 Juni 2019. Setunggal. Riyaya unduh-unduh taun 2019. Kegiatan riyaya unduh-unduh taun 2019 badhe kawontenaken. Setunggal kirab RUU dinten Setu 21 Juni 2019 wanci jam gangsal welas WIB saking lapangan Bentangan dumugi gereja. Wondene kangge kirab sampun dipun putusaken kanthi tindak utawi melampah utawi menawi ngagem titian ingkang boten bermesin. Kalih pangibadah RUU 2019 badhe kaladosaken pangibadah riyaya unduh-unduh 2019 benjing dinten Minggu gangsal welas Juni 2019 wanci jam 7 WIB ing GKJ Wonosari Induk kanthi basa Indonesia. Pangibadah dados tunggal gabungan antawisipun Induk lan Pepandan Sekaran. 3. Pelaksanaan lelang. Wonten ing dinten Minggu gangsal welas Juni 2019 wanci jam 09 WIB sabibaripun pangibadah ing GKJ Wonosari Induk. Pawartos angka kalih. Laporan Panitia Persiapan Rumah Emeritus Pendeta. Panitia Persiapan Rumah Emeritus Pendeta GKJ Wonosari nglaporaken laporan keuangan per tanggal 31 Mei 2019. Pemasukan saldo akhir per 30 April 2019 gangsal yuta 221 gangsal atus rupiah. Lajeng pisungsung kantong Mei 2019 3.160 gangsal rupiah. Pisungsung kantong Pepandan Sekaran wulan Mei gangsal atus 26.000 rupiah. Persembahan pembangunan 8.700.000 rupiah. Gunggung 8.999.000 gangsal atus rupiah. Wondene pengeluaranipun angsuran sinode bulan Mei 2019 gangsal yuta 308.000 gangsal atus rupiah. Pajak listrik rumah kedua 58.000 rupiah. Gunggung pengeluaran gangsal yuta 366.000 gangsal atus rupiah. Saldo per akhir Mei 31 Mei 2019 3.633.000 rupiah. Mugi ndadosna pamirsa. 3. Sarasian kelompok Damaskus mapan ing dalemipun Ibu Widanarti, kelompok Antioquia mapan ing dalemipun Ibu Etik, kelompok Tesalonika mapan ing dalemipun Bapak Widi Atmoko. Lajeng kelompok Galatia wonten ing gereja, kelompok Efesus ing dalemipun Bapak Teddy Mariawan, kelompok Filipi ing dalemipun Bapak Suranto, kelompok Siloam mapan ing dalemipun Bapak Subianto, kelompok Korintus mapan ing dalemipun Ibu Tuti Sumiarso, lajeng kelompok Roma miturut kesepakatan. Sekawan pisungsung Minggu setunggal Juni 2019 Induk jam 6. Pisungsung Minggu gangsal atus 8.000 rupiah. Pisungsung kantong pembangunan 316.000 rupiah. Pisungsung rumah emeritus pendeta 203.000 rupiah. Pisungsung perpuluhan saking NN gangsal atus 1.000 rupiah. Induk jam 8, pisungsung mingguan Rp1.317.000 rupiah, pisungsung kantong pembangunan Rp107.000 rupiah, pisungsung rumah emeritus pendeta Rp156.000 rupiah. Pepandan Sekaran jam 6, pisungsung mingguan Rp351.000 rupiah,
Pisungsung kantong pembangunan Rp219.000, pisungsung rumah emeritus pendeta Rp159.000, pisungsung perjamuan kudus Rp261.000. Mekaten pawartos pasamuan 8 Juni 2000 selangkung. Pasamuan lan majelis ngaturaken panuwun lan Gusti tansah berkahi. Para sedherek, sabdanipun Gusti wonten ing lelakone para rasul sedasa ayat 3:51 dumugi 3:6 meratelaken. Bilih Gusti Allah boten beda-bedakaken tiyang. Saben tiyang ingkang kagolong bangsa menapa kemawon ingkang ngabekti dhateng Pangeran saha ingkang nindakaken kaleresan menika ndadosaken ing keparengipun Gusti Allah. Pangandika ingkang supados kadhawuhaken dhateng tiang-tiang Israel inggih menika pangandika ingkang martosaken bab tentrem rahayu dening Gusti Yesus Kristus ingkang jumeneng dados Gustinipun sedaya tiyang. Pinuji Paduka Duh Allah ingkang sampun nunggilaken kawula bangsa-bangsa katangsulan katresnan Paduka. Panggah teguh santosa patunggilaning umatipun Gusti lan ngudiya raketing kekadangan bakuh kukuh tinangsulan katresnan saha bedamen setunggal lan setunggalipun wonten ing Sang Kristus. Sang Roh Suci ingkang mitulungi kita. Padha saosa puji marang panjenengane kanthi kecer kang kumencring. Padha saosa puji marang panjenengan kanthi kecer kang menjreng. Kabeh kang ambekan karepen padha saosa puji marang Pangeran Yehuwa. Sumangga kita sowan ing ngarsanipun Gusti kanthi pepujen syukur lan kateguhaning kapitadosan bilih Gusti Allah sampun nunggilaken kita dados tunggal lir badan kang mung sajuga lan gegelitannya.
pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing para sedherek sedaya. Ugi nunggila ing panjenengan. Para sedherek, Injil Yohanes 17 ayat 12 dumugi ayat 21. Ngewrat pandonganipun Gusti Yesus. Ing pandonganipun menika panjenenganipun mratélakaken. Lan boten namung kangge tiang-tiang menika kemawon anggen kawula ndedonga. Nanging ugi kangge tiang-tiang ingkang pitados dhateng kawula margi saking piwulangipun supados sedayanipun sami dadosa setunggal kados dene paduka Duh Rama wonten ing kawula sarta kawula wonten ing paduka supados inggih sami dadosa setunggal kalian paduka lan kawula supados jagat pitados bilih paduka ingkang ngutus kawula. Para sedherek, ing lampah gesang padintenan kita menapa kita dados perangan saking pandonganipun Gusti Yesus ingkang ngudi patunggilan lan antawising gegelitan sariranipun Sang Kristus. Menapa kita dados pribadi ingkang njagi patunggilaning sariranipun Sang Kristus ingkang sampun kawangan dadosa ing antawising gereja-gereja, pepantan gereja, ing setunggaling wewengkon kita manggen ing ngriku utawi ing brayat kita minangka gereja ingkang alit piyambak utawi kosok wangsulipun kita malah njalari gerejanipun Gusti tebih saking katentreman kepara asring sanget kita damel paben sulaya sarta congkrah tebih saking karukunan utawi kita dados pribadi ingkang boten peduli ing sadengah pambudidaya magepokan patunggilaning sariranipun Sang Kristus murih lestantuning gereja lan brayat kita. Para sedherek, sumangga kanthi andhap asoring manah kita nglengganani kalepatan saha karingkihan kita. Kita sowan Gusti nyuwun pangaksama saha nyuwun daya karusan ingkang nyagetaken kita dados pribadi ingkang tinunggil dening Sang Kristus tansah ngudi saha nglestantunaken patunggilaning gerejanipun Gusti. Suci mugi para anada ityas kula dimena tentrem rahayu kapenuhan ing tresna Duh Gusti kang setya paduka kula ndalaken mugi pareng nedhakaken Roh Suci ing tias kula Gusti mugi nuntutaken tias kula monggo jaya paduka
suci ing tias kula Gusti mugi nucekaken tias kula. Pasamuan kasuwun jumeneng kita kepareng nampeni sih rahmatipun Gusti. Para sedherek, tumrap kita ingkang purun ngakeni dosa ing ngarsanipun Gusti lan mbangun tekad nglampahi gesang laras kalian kersanipun Gusti. Nampenana sih rahmat saking Gusti ingkang sinerat wonten ing serat Galati 3 ayat 28 lan 29 mekaten. Ing bab iki ora ana wong Yahudi utawa wong Yunani, ora ana batur tukon utawa wong merdika, ora ana lanang utawa wadon, awit kowe kabeh padha dadi siji ana ing Sang Kristus Yesus. Mongko yen kowe kagungane Sang Kristus, ateges kowe padha dadi traing Rama Abraham lan padha dadi ahli waris miturut prasetya. Mekaten sih rahmatipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Sang Roh Suci kula kaseketno martosken Injil adi kraton swarga wit Sang Roh Suci sinung toyo nekseni Yesus Gusti Sang Pamarto. Wit Sang Roh Suci kula wicaksana wijaneraken sabda karsing Allah. Wit Sang Roh Suci kawula sembadya lampahi gesang tansah lembah mana. Kita nunggil ing pandonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka tasih maringi wewengan dhateng kawula sedaya supados kawula pepanggihan kalian paduka kanthi mirungga wonten ing satengahing pangibadah menika temah gesang kawula sangsaya kakekahaken dados seksi paduka ingkang sembada. Pramila sumangga ing satengahing pangibadah menika paduka karsa paring pangandika kawula para abdi sami siap siaga nampeni pangandika paduka lan ngleksanani wonten ing gesang padintenan. Monggo Gusti sampun ngantos kawula mangkotaken manah krana Sang Roh Suci tansah rawuh ing gesang kawula. Makuwon wonten ing manah
ngosekaken saben gesang kawula tansah tumuju ngener namung dhateng karsa paduka. Anggen paduka ngrawuhaken bedamen tentrem rahayu wonten ing satengahing timbalan paduka. Nunggilaken kawula kaliyan paduka, nunggilaken kawula kaliyan sesami kawula. Wonten ing asma dalem Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Waosan kapisan kapetik saking Purwaning dumadi 11 ayat 1 dumugi 9. Ana dene wong sak jagat iku padha tunggal basa lan tunggal tembung. Kacarita bareng padha lumaku mengetan, banjur weruh ora-ora jembar ing tanah Sinear. Tumuli padha manggon ana ing kono. Banjur padha rasanan. Payo padha nyitak bata lan diobong kang mateng. Batane kanggo watu pasangan. Lan kang digawe lepane aspal. Pengucape meneh. Payo padha yasa kutha nganggo menara kang pucake sundul langit supaya jeneng kita dadi misuwur lan kita aja nganti pating slebar ana ing salumahing bumi. Sang Yewah tumeli tumedhak karsa mirsani kutha lan menara kang lagi dibangun dening para anaking manungsa mau. Sarta pangandikane Sang Yewah, lah wong-wong iku padha tunggal bangsa lan tunggal basa. Iki lagi wiwitaning kakarepane. Mengko rak bakal wus ora kena diendakake. Apa kang dadi sediane. Payo kita padha tumendak lan ngisruhake basane supaya siji lan sijine aja nganti ngreti basane. Mangkono dadine Sang Yewah mbubarake wong-wong mau saka ing kono menyang ing salumahing bumi. Temahan padha kandhek anggone padha yasa kutha. Mulane tilase mau diarani Babil. Marga ana ing kono Sang Yewah anggone ngisruhake basane wong-wong ing salumahing bumi. Lan saka ing Sang Yewah anggone mbuyarake wong-wong mau menyang ing salumahing bumi. Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Sumangga kita tanggepi sabdanipun Gusti kanthi maos Jabur Mazmur 150 ayat 21 dumugi 3 sekawan dipun lajengaken 3 gangsal B. Saestu kathah sanget yayasan paduka punika duyehuwah. Sadaya wau sami paduka titahaken kelayan kawicaksanan. Saindenging bumi kebak ing titah paduka. Lah punika samudra ageng lan wiyar tebanipun. Ing ngriku kemruwet kewan-kewan ageng alit tanpa wicalan ketahipun. Ing ngriku kapal-kapal sami lelayaran. Saha lewiyatan ingkang paduka titahaken, paduka damel lelangen. Sedaya sami ajeg-ajeg dhateng paduka, supados kapringan tedha ing wancinipun. Menawi paduka paringaken lajeng tinempanan. Yen paduka ngegraken asta paduka,
Sedaya sami katuwukan ing kasainan. Manawi paduka nyingidhekaken wedana paduka, sedaya sami gragapan. Menawi paduka mundhut nyawanipun lajeng sami pejah lan wangsul dados lebu malih. Menawi paduka maringaken roh paduka lajeng sami tumitah, saha lumahing bumi paduka dadosaken ninggal. Kaluhuraning Sang Yehuwa langgenga ing salawase. Pangeran Yehuwa karenana marga saka prakaryane. Panjenengane kang mirsani bumi ndadekke gumetere, gunung-gunung kaasta banjur ngewotokake kukus. Sak jeku urip aku arep ngidung kagem Sang Yehuwa. Sak lawase aku arep ngidung mazmur. Konjuk marang Gusti Allahku. Muga anggonku gagas-gagas ana ing ngarsane iki kaparing ing panjenengane. Aku bakal tansah bungah-bungah marga saka Pangeran Yehuwa. Heh nyawaku, ngluhurna asmane Pangeran Yehuwa. Haleluya. Waosan kaping kalih kapendhet saking lelakone para rasul bab kalih ayat 1 dumugi 21. Lelakone para rasul bab kalih ayat 1 dumugi 21. Bareng ing dina riyaya Pentakosta kabeh wong padha nglumpuk. Dumadakan ana swara saka ing langit saemper sumiyuting angin gedhe kang ngebaki sak omah kang kanggo lelungguhan. Banjur padha ndeleng ilat-ilat kaya uruping geni kang ambyar lan nibani sawiji-wijining wong mau kabeh. Tumuli kabeh padha kapenuhan ing Roh Suci sarta banjur padha wiwit guneman nganggo basa-basa liya. Bab kang kawisikake dening Roh supaya kalahirake. Nalika semono ing Yerusalem ana wong-wong Yahudi kang saleh saka sarupaning bangsa ing sangisoring langit. Bareng ana swara mengkono mau, tumuli wong akeh padha teka kumrubut sarta padha kuwur atine amarga saben wong krungu para rasul padha ngendika ngagem basane wong-wong mau. Kabeh padha njenger kairaman banjur padha celathu. Apa sing padha caturan iku dudu wong Galilea? Kepriye? Dene kita dhewe-dhewe padha krungu anggone caturan nganggo basa kita dhewe, yaiku basa kang kita anggo ana ing negara asal kita. Kita iki wong Persia, Media, Elam kang padha manggon ing Mesopotamia, Yudea lan Kapadokia, Pontus lan Asia, Frigia lan Pamfilia, Mesir lan ing wewengkone tanah Libya kang cedhak karo Kirene, wong-wong neneka saka ing negara Rom, iya wong Yahudi, iya wong kang manjing agama Yahudi, wong Kreta lan wong Arab. Kita krungu wong-wong iku padha celathu nganggo basa kita dhewe-dhewe bab pakaryan-pakaryan agung kang katindakake dening Gusti Allah. Kabeh padha kairaman sarta bingung lan padha sakpocapan mengkene. Apa to tegese iki? Nanging wong liyane ana kang ngece celathune. Wong iku rak padha mendem anggur manis. Rasul Petrus tumuli jumeneng dalah para katine 11 sarta ngendika,
kelawan swara sora marang wong-wong mau. Para sedherek Yahudi saha panjenengan sedaya ingkang sami dedalem ing kitha Yerusalem, mugi sami nguninganana saha kula aturi midhangetaken atur kawula. Tiang-tiang menika boten sami mendem kados panginten panjenengan. Amargi sakmenika saweg jam 09.00. Nanging inggih menika ingkang kapangandikaaken dening Gusti Allah lumantar Nabi Yoel mekaten. Besok ing dina-dina kang wekasan mengkono pangandikane Allah. Ingsun bakal ngesokake roh ingsun marang sakehing manungsa. Anak-anak ira lanang lan wadon bakal padha medhar wangsit. Lan wong nom-nomanira bakal padha ndeleng wahyu. Sarta wong-wong ira kang wis tuwa bakal oleh impen. Uga para abdi ingsun lanang lan wadon bakal sun esoki roh ingsun ing dina-dina iku lan bakal padha medhar wangsit. Sarta ingsun bakal nganakake mujizat-mujizat ana ing dhuwur, ana ing langit. Lan pratandha-pratandha ana ing ngisor, ana ing bumi. Getih lan geni sarta kumulening pega. Srengenge bakal salin dadi peteng dedet lan rembulan bakal dadi getih sadurunge dinaning pangeran kang agung lan luhur iku teka. Ana dene saben wong nyebut asmane pangeran iku bakal kaparingan pitulungan rahayu. Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Waosan Injil wanci menika badhe kawaos miturut Injil Yukanan. Yukanan bab 11 kawaos ayat 8 dumugi 17 kalajengaken ayat selangkung dumugi 17. Yukanan 11 ayat 8 dumugi 17 kalajengaken ayat selangkung dumugi 17 mekaten. Unjuke Filipus, Gusti, kawula mugi sami paduka tedai Sang Rama menika, supados kawula sedaya sami marem. Pangandikane Gusti Yesus, wis semono lawase anggonku nunggal karo kowe kabeh Filipus, nanging kowe kok ora wanuh marang aku. Sing sapa wis ndeleng aku iku wis ndeleng Sang Rama. Kepriye dene kowe kandha kawula mugi sami paduka tedai Sang Rama? Apa kowe ora ngandel yen aku iki ana ing Sang Rama lan Sang Rama ana ing aku? Apa kang dak tuturake marang kowe iku ora dak ucapake saka karepku dhewe? Nanging Sang Rama kang dumunung ana ing aku, panjenengane iku kang nindakake pandamele. Padha ngandela marang aku, yen aku ana ing Sang Rama lan Sang Rama ana ing aku. Utawa saora-orane padha ngandela marga saka pandamel-pandamel iku. Sak temen-temene pituturku marang kowe, sing sapa pracaya marang aku iku bakal nindakake uga panggawe-panggawe kang dak lakoni, malah panggawe-panggawe kang luwih wigati katimbang karo iku. Awit aku lunga menyang ing ngarsane Ramaku, lan apa wae kang kok suwun atas saka jenengku aku bakal ngleksanani supaya Sang Rama kaluhurna ana ing Sang Putra.
Menawa kowe padha nyuwun apa-apa marang aku atas saka jenengku, iku aku kang bakal ngleksanani. Menawa kowe padha tresna marang aku, padha netepana pepakonku, aku bakal nyuwun marang Sang Rama, nuli kowe bakal padha diparingi Sang Juru Panglipur liyane, supaya panjenengane nunggala karo kowe. Yaiku roh ing kayekten, jagat ora bisa nampani panjenengane, amarga jagat ora nyumurupi lan ora wanuh karo panjenengane. Nanging kowe padha wanuh marang panjenengane, marga panjenengane nunggil karo kowe lan bakal dedalem ana ing kowe. Kabeh iku mau tak warahake marang kowe, mumpung aku isih nunggal karo kowe. Nanging Sang Juru Panglipur ya iku Sang Roh Suci, kang bakal diutus dening Sang Rama atas saka jenengku, iku kang bakal mulangake samubarang kabeh marang kowe, sarta bakal ngelingake kowe sabarang kang wis dak wulangake marang kowe. Kowe padha dak tinggali tentrem rahayu. Tentrem rahayuku dak wenehake marang kowe, lan apa kang dak wenehake iku ora kaya pawewe jagat marang kowe. Atimu aja melang-melang lan aja giris. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu nggih menika tiyang ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken wonten ing gesang padintenanipun. Haleluya. Bapak Ibu lan para sederek ingkang kinasih, kita remen wonten ing kawontenan ingkang kebak patunggilan, kebak tentrem rahayu, menapa remen wonten ing kawontenan ingkang kebak cerah. Remen gadah brayat ingkang suasananipun menika tentrem rahayu. Menapa remen kawontenaning brayat menika kebak cerah padudon. Remen ingkang pundi Bapak Ibu? Ngono iki dadak ditakokke. Aneh-aneh, saya tuwa Pak Endar iki nganyelke nek takon. Lho kula menika namung kepengin supados mantep. Sanajan kula nggih ngertos, mestinipun kita sedaya menika kepengin brayat patunggilaning pasamuan menika tansah wonten tentrem rahayu. Tansah ngraosaken patunggilan, persatuan di antara kita. Mila lagunipun para nem-neman, bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Menika kangge ngemutaken kita menika kepengin wonten ing gesang sesarengan menika tansah wonten raos patunggilan, persatuan, sanes cerah, sanes padudon. Nanging sanajan to mekaten, menapa ingkang kita pingin inggih patunggilan menika menapa setunggaling perkawis kawontenan ingkang sasampunipun kita ndedonga, Gusti kula nyuwun brayat kula tansah ngraosaken patunggilan, persatuan, tentrem rahayu tansah rawuh, makcling. Lajeng brayat kita menika aman-aman saja. Brayat kita tanpa cerah, tanpa padudon,
menapa tasih perlu wonten ingkang kita tindakaken. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, persatuan patunggilan menika boten sacara otomatis nalika kita manjing pitados aku percaya karo Gusti Yesus ing katentreman. Mula mesti mengko brayatku dadi tentrem rahayu. Aku wis ndedonga mesti mengko brayatku kebak persatuan. Mboten mekaten, mboten otomatis mekaten. Krana patunggilan menika kedah dipun upadi, diupayakan. Lajeng menapa maknanipun pandonga kita? Pandonga menika inggih dados modal kekiatan kangge ngemutaken bilih kita menika gadah pepinginan, gadah gegayuhan supados kawontenaning brayat, kawontenaning pasamuan menika tansah wonten ing persatuan. Mila sedaya menika kedah dipun udi kanthi menapa kemawon. Kanthi sak kekiyataning gesang kita sami. Perkawis menika inggih kados ingkang sampun kapranata menawi kita ngemuti waosan ingkang angka 2 wanci menika wonten ing para rasul bab 2 ingkang nyariosaken bab para tiyang ingkang sampun sami manjing pitados dumateng Gusti Yesus. Sak sampunipun pitados dumateng Gusti Yesus gesangipun boten sak pikajengipun piyambak. Nanging wonten pranatan-pranatan ingkang kedah dipun lampahi. Salah setunggalipun inggih menika kala semanten wonten pranatan ing mangsa Pentakosta. Dados kala rumiyin menika kebiasaan tradisi Pentakosta menika ugi wonten. Nanging kala rumiyin tradisi Pentakosta menika ingkang sepisanan panci boten mengeti rawuhipun Sang Roh Suci. Krana Sang Roh Suci dereng rawuh. Nanging kebiasaan tradisi Pentakosta kala rumiyin ingkang sepisanan menika kangge mengeti, kangge ngriyadenaken pakaryanipun Allah ingkang agung, anggenipun Allah menika kepareng mengku, anggenipun Allah menika kepareng nunggil kalian umatipun sak sampunipun umat kalepasan kaluaran saking blengguning penjajahan ing tanah Mesir, umatipun Gusti katuntun lumebet wonten ing tanah kamardikan ingkang kawestanan tanah Kanaan. Sak bibaripun pun tuntun dumugi tanah Kanaan, bangsa pilihanipun Allah menika mboten dipun kendelaken kemawon. Wis kono sak karepmu sing padha urip ning tanah sing wis tak paringake. Mboten, nanging Gusti Allah tasih kepara tansah rawuh wonten ing bangsa menika. Buktinipun menapa? Buktinipun Allah tansah berkahi. Wonten hasil panenan-panenan ingkang saged dipun nikmati dening bangsa Israel ing tanah Kanaan. Pramila bangsa menika umatipun Allah menika sami mengeti pakaryan agungipun Allah. Anggenipun Gusti Allah maringaken wiwitaning hasil bumi ingkang dipun paringaken Gusti Allah dhateng para umat. Menika wonten ing dinten Pentakosta. Pramila sanajan to bangsa Israel menika sampun nyebar dumugi ing pundi-pundi papan, nanging nalika dinten Pentakosta
umatipun Gusti menika sami nunggil malih wonten ing Yerusalem. Nunggil ngriyadenaken riyadin Pentakosta, ngucap syukur krana Gusti Allah sampun maringaken wiwitaning hasil saking olah-olahan tetanen. Pramila tradisi menika ugi kepareng kita lajengaken nalika kita ugi ngriyadenaken Pentakosta ing sakiwa tengenipun dinten Pentakosta menika kathah-kathahipun wonten ing tlatah Jawi gereja-gereja ngawontenaken ingkang kawestanan riyaya unduh-unduh. Menika yektosipun kangge ngengetaken bilih kita menika tansah gumantung kalian Gusti Allah. Menika kangge ngemutaken bilih ingkang maringi rejeki menika, ingkang kaparingan rejeki menika inggih kita sedaya. Lan ingkang maringi menika inggih Gusti Allah. Gesangipun manungsa tansah wonten sambet rapetipun kalian Gusti Allah. Wonten ing sedaya labo-labet kita, Gusti Allah tansah nunggil kalian kita. Dinten Pentakosta kangge ngemutaken kita nalika kita mbekta hasil saking menapa ingkang kita udi wonten ing gesang padintenan. Riyaya unduh-unduh wonten ing dinten Pentakosta menika ngengetaken kita ngucap syukur dumateng Gusti Allah kados umatipun Gusti kala semanten. Menika ingkang angka sepisan dene ingkang angka kalih Pentakosta menika ugi mengeti anggenipun Gusti Allah menika maringaken dekalog utawi dasatitah utawi 10 perintah Tuhan wonten ing Redi Sinai ingkang kaparingaken Gusti Allah lumantar Musa dumateng umatipun. Lajeng krana dipun pengeti umat lan bangsa menika sami tansah kemutan Gusti Allah sampun maringi pranatan wonten ing gesangipun. Pramila umat kedah tansah sumuyut tunduk dan taat kepada perintah Tuhan Allah. Menika ingkang dipun pengeti, dipun raos-raosaken dening umat kala semanten nalika saben-saben mengeti dinten Pentakosta. Para murid-muridipun Gusti lan umat kala semanten kapratelaken wonten ing kitab para rasul. Inggih sami ngriyadenaken Pentakosta. Sami kekempalan malih. Lan saestu wonten ing satengahing kakekempalan ingkang kebak raos pangucap syukur ketergantungan kalian Gusti Allah. Wonten ing salebeting raos patunggilan krana rumaos tansah dipun tunggilaken dening Allah minangka umat pilihanipun Allah ingkang kedah tansah sumuyut taat menjalankan perintah Allah. Wonten ing kawontenan ingkang kados mekaten menika Sang Roh Suci rawuh nedhaki para kagunganipun Gusti. Pramila nalika Sang Roh Suci ingkang wonten ing waosan Injil sampun kaprasetyakaken dening Gusti Yesus. Sakbibaripun Gusti Yesus sumengka dhateng swarga, Gusti Yesus ingkang saderengipun sampun prasetya badhe maringaken roh ingkang paring panglipur, roh ingkang mitulungi para murid. Inggih menika
Roh Suci. Roh Suci ingkang rawuh makuwon wontening saben manahipun tiyang ingkang kala semanten makantar-kantar nalika mengeti dinten Pentakosta. Ndadosaken para tiyang-tiyang ingkang beda-beda basanipun menika saged ngertos menapa ingkang dipun ucapaken dening murid-muridipun Gusti. Wonten perkawis kejadian ingkang nganeh-nganehi. Nanging menika sedaya saged kita ngertosi kanthi pitados. Bilih ing satengahing raos ngucap syukur ingkang saestu. Wonten ing satengahing raos patunggilan ingkang saestu. Tiang-tiang ingkang beda-beda suku, bahasa, bangsanipun beda nanging saged ngertos, saged memahami menapa ingkang dipun ucapaken dening murid-muridipun Gusti Yesus. Kados sak mangke kathah nem-neman ingkang sami nderek ngibadah wanci menika. Nalika nem-neman menika dipun jak wawan pangandikan kanthi basa Jawi ngaten menika nggih kula ragu-ragu janjane do mudeng apa ora. Pripun sing nem-nem niki? Aku tiwas ngecuprus ngene. Ora mudeng. Nanging setunggal keyakinan kita nalika kita pokokipun kepengin manunggal, nalika kita ngraosaken kepengin kasdu tersentuh hati kita oleh Tuhan, di saat itulah mujizat terjadi. Sanajan to kula ngangge basa ndaki ning ora iso basa dalang mboten saged. Isone nggih basa campuran ngaten niki. Kula pitados para kaneman menika tetep saged nangkep menapa ingkang kakersakaken Gusti. Pripun nem-neman? Mudeng mboten? Rada blas. Nah, Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, menika ingkang kedadosan kala semanten nalika para umatipun Gusti nglempak ing dinten Pentakosta manahipun makantar-kantar wonten patunggilan, wonten pepinginan namung ngucap syukur dumateng Gusti. Bab basa ingkang beda-beda menika boten dados pepalang kangge para umat menika saged ngertosi menapa ingkang dados karsanipun Gusti dipun ucapaken dening murid-muridipun Gusti Yesus. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, patunggilan menika panci perlu dipun udi kados dene umatipun Gusti ingkang sepisanan kala semanten sami ngudi patunggilan. Sanajan sampun sami sumebar nanging keroyo-royo nunggil wonten ing Yerusalem. Sami kepengin ngaturaken pangucap syukuripun srana mbekta hasil olah tetanenipun wonten ing raos patunggilan menika. Manahipun sami dipun gerakaken dipun osekaken malih. Ngraosaken patunggilan. Ngraosaken persatuan. Nanging menika persatuan ingkang kinersakaken dening Gusti. Boten persatuan ingkang dipun peksa-peksa, dipun peksakaken. Beda nalika persatuan menika kedah dipun peksa, kados-kados menika kewajiban
ingkang badhe wonten mboten persatuan nanging perpecahan. Nalika persatuan menika mboten mrentul saking kesadaran. Dipun raosaken namung minangka usahanipun piyambak. Mboten wonten sambet rapetipun kalian Gusti Allah ingkang wonten namung perpecahan. Kados sak mangke kathah pasamuan menika ingkang sami dredah piyambak. Pasamuan ingkang cecongkrahan pecah dados pasamuan malih krana pemilihan pendeta. Krana wonten ing pasamuan menika ingkang dipun mungaken menika namung pemikiran-pemikiranipun piyambak. Sami ngego pikajengipun piyambak kesupen yen pasamuan menika yektosipun dipun agem dados pirantosipun Gusti kangge milih abdinipun Gusti ingkang saged sesarengan leladi kalian pasamuan. Para sedherek ingkang kinasih, kawontenan ingkang kados mekaten menika kados kawontenan ing waosan kita ing purwaning dumadi 11 ingkang kita sedaya sampun apal cariyos bab menara Babel. Nah menika kan cengkah ing lelakone para rasul Gusti Allah ngersakaken patunggilan. Nanging wonten ing purwaning dumadi Gusti Allah ngersakaken supados tiang-tiang menika sami sumebar mila dikacaukan bahasanya. Bahasanya menjadi banyak. Janjane Gusti Allah ki piye to? Ndek ben ngersake bendo pisah-pisah. Ning nggon para rasul Gusti Allah ngersake do nunggil. Bapak Ibu, wonten ing purwaning dumadi Sakderengipun wonten ing bab setunggal ayat 17 Gusti Allah sampun ngersakaken supados manungsa menika sami tangkar tumangkar lan bebrananan lan ngebak ana bumi. Menika kersanipun Allah. Nanging ewa semanten krana kesombonganipun manungsa mbrontak dhateng perintahipun Allah menika. Ora penak nek awake dhewe pisah-pisah nyebar ning bumi iki. Wis ayo awake dhewe gawe kutha sing gedhe, ana menarane. Menika mboten sanes, inggih namung ngemungaken cara pikiripun piyambak. Mboten ngrewes menapa ingkang dados kersanipun Allah. Menika ingkang dadosaken kawontenanipun umat kala semanten sami bibrah. Bapak Ibu lan para sedherek kagunganipun Gusti ingkang kinasih. Patunggilan ingkang namung kita pitadosi krana patunggilan menika urusan kula. Patunggilan persatuan itu adalah keinginan saya sendiri tanpa campur tangan Tuhan Allah, tidak ada hubungannya dengan Tuhan Allah. Menika badhe ndadosaken kita badhe tansah ngener dhateng pepinginan-pepinginan diri sanes kersanipun Allah. Menika ingkang badhe gampil ndadosaken cerah. Mila wonten ing dinten Pentakosta menika kita dipun engetaken malih panci leres kasinggihan ingkang kita pingini menika persatuan.
patunggilan supados tentrem rahayu tansah rawuh. Nanging patunggilan menika monggo kita papanaken wonten ing satengahing karsanipun Allah. Sanes namung menika pepinginan kita piyambak. Yen kita papanaken wonten ing sak ngandhaping karsanipun Allah, kita badhe ngranggeh persatuan menika kanthi caranipun Gusti Allah. Sanes kanthi cara-cara kita menungso ingkang sok asring memaksakan kehendak. Ingkang sok asring krana persatuan menika kita gumunggung. Menika sanes ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah. Pramila rawuhipun Sang Roh Suci wonten ing dinten Pentakosta menika ugi ngemutaken kita bilih Sang Roh Suci sampun rawuh, sampun makuwon wonten ing manah kita, nanging panguwasipun tetep agung tumrap kita. Sanes kita ingkang manguwasi Sang Roh Suci, nanging sumangga supadosa namung Sang Roh Suci ingkang tansah manguwaosi gesang kita. Pramila khotbah menika mboten kula panjang-panjangaken. Lho, supados mboten namung pepinginan kula, nanging pepinginan panjenengan ugi to. Ingkang kula ngertos manah-manah panjenengan menika ingkang sampun dipun tedhaki Sang Roh Suci, aja suwe-suwe. Hendang cepet. Aku bariki selak ngene. Aku selak ngono. Wah, niku to, nggih to? Nah, wong Roh Sucine padha. Nah, solider kula. Nggih, nek ngoten kinten-kinten namung ngaten nggih Bapak Ibu. Intinipun Pentakosta. Iki wis weneh engko. Intinipun ing dinten Pentakosta kita dipun engetaken. Mligi wonten ing prajanjian anyar, Sang Roh Suci rawuh makuwon wonten ing manah kita, monggo kita tansah mirengaken dawuhipun Sang Roh Suci supados kita tansah ngudi patunggilan miturut dawuhipun Gusti, sanes nuruti pikajeng kita piyambak-piyambak. Gusti berkahi. Amin. Wekdal ning kangge kita sami. Ing satengahing wekdal ing menika kalajengaken wontenipun pepujen paduan suara gerukma kasumanggaken.
Pasamuan ingkang kinasih. Sarengan umatipun Gusti ing sauriping wekdal sumuga kita pratelakaken saha kita teguhaken malih isining kapitadosan kita kanthi ngucapaken pengaken pitados rasul. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib, nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah, lajeng sumengka dhateng ing swarga, binarak wonten tengipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kita lumebet wonten ing peladosan sakramen Bujono lan kepareng kula ngginakaken bahasa Indonesia supados para anak-anak putu-putu kita langkung bebles nalika nderek wonten ing sesengkeran pambujanan menika. Anak-anak tolong diperhatikan apa yang disampaikan Pak Endar sebelum anak-anak dan para orang tua, simbah-simbah, anak-anak mengikuti perjamuan ini. Jemaat Tuhan yang terkasih, sebagaimana telah diwartakan kepada jemaat, dalam ibadah hari ini akan dilayankan sakramen perjamuan. Sakramen perjamuan itu adalah sarana untuk memelihara iman yang pelaksanaannya didasarkan atas perintah Tuhan Yesus Kristus. Menjelang Tuhan Yesus Kristus disalib, ia mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada para muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini. Sebab inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Karenanya sakramen perjamuan mengingatkan kepada kita sekalian akan penyaliban, kematian, dan kebangkitan Kristus. Juga mengingatkan kita sekalian akan kedudukan orang percaya sebagai anggota keluarga Allah. Dan sekaligus juga mengingatkan kita akan kesempurnaan keselamatan yang dijanjikan oleh Tuhan Allah. Adapun yang diperkenankan mengambil bagian dalam sakramen perjamuan adalah setiap orang yang sudah dibaptis, termasuk anak-anak yang dipersiapkan dengan seksama oleh gereja dan keluarga untuk menyambut rahmat Allah yang berlaku untuk seluruh keluarga. Sebab anak-anak juga memiliki tempat dalam perjanjian keselamatan. Mari kita berdoa. Puji syukur kami naikkan ke hadirat-Mu ya Tuhan, karena cinta kasih-Mu boleh Engkau nyatakan kembali dalam kehidupan kami, terutama saat Engkau memanggil setiap kami anak-anak-Mu dalam sakramen perjamuan. Sehingga kami secara ragawi dan jasmani dapat merasakan kembali tubuh dan darah Kristus yang telah dikorbankan sebagai cinta-Mu untuk menyelamatkan kami umat manusia. Karenanya ya Tuhan,
kami juga berjanji akan selalu meneladan cinta kasih-Mu kami berlakukan dalam kehidupan kami sehari-hari, agar rasa, keadaan, situasi persatuan yang mendatangkan damai sejahtera selalu hadir dalam kehidupan kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Sebelum menerima sakramen perjamuan ini, mari sekali lagi kita menguji diri kita masing-masing dengan bertanya dalam hati demikian. Pertama, apakah kita mengakui bahwa kita berada dalam kondisi tidak selamat, tetapi oleh anugerah Allah kita diselamatkan melalui pengorbanan Tuhan Yesus Kristus? Yang kedua, apakah kita bersedia dan bersungguh-sungguh menjalani hidup baru di dalam kuasa Roh Kudus? Dan yang ketiga, apakah kita bersedia menjalani hidup dengan penuh syukur dalam persekutuan sebagai keluarga Allah? Mari kita rasakan di dalam hati kita masing-masing. Saat hening bagi kita sekalian. Jemaat Tuhan yang terkasih, roti dan anggur yang ada di meja perjamuan ini melambangkan tubuh dan darah Tuhan Yesus Kristus yang dikorbankan untuk menebus dosa kita. Oleh karena itu, marilah bersama-sama kita menetapkan hati dan hidup ini, biarlah senantiasa dipelihara oleh Tuhan Yesus Kristus yang ada di surga. Jemaat Tuhan yang terkasih, roti yang telah dipecah-pecahkan ini adalah tanda persekutuan kita dengan tubuh Tuhan Yesus Kristus. Terimalah dan makanlah dengan mengingat dan percaya bahwa tubuh Tuhan Yesus Kristus telah dikorbankan sebagai tebusan yang sempurna untuk pengampunan dosa. Terimalah dan bagikanlah. Jemaat dipersilahkan untuk mempersiapkan roti yang ada di hadapan jemaat masing-masing. Bagi yang belum mendapatkan, bisa menghubungi petugas yang ada di samping. Ada Bunia, ada Mbak Esther, ada Mas Radit, dan Mas Dio. Semua sudah mendapatkan roti. Oleh karena itu, mari bersama-sama kita angkat roti yang melambangkan tubuh Tuhan Yesus Kristus ini, dan dengan yakin serta percaya kita terima dan kita makan sebagai persekutuan kita dengan tubuh Tuhan Yesus Kristus. Dipersilahkan.
Jemaat Tuhan yang terkasih, demikian pula anggur di dalam cawan ini adalah tanda persekutuan kita dengan darah Tuhan Yesus Kristus. Terimalah dan minumlah dengan mengingat dan percaya bahwa darah Kristus telah ditumpahkan sebagai tebusan yang sempurna untuk pengampunan dosa. Terimalah dan bagikanlah. Jemaat dipersilakan untuk mempersiapkan anggur yang ada di hadapan jemaat masing-masing. Mari bersama kita angkat anggur yang melambangkan darah Tuhan Yesus Kristus ini, dan dengan yakin serta percaya kita minum, kita terima bersama anggur yang melambangkan darah Kristus. Dipersilahkan. Jemaat, marilah kita bersyukur dan memuliakan Tuhan dengan mengucapkan di dalam hati kita masing-masing demikian. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Dia yang mengampuni segala kesalahanmu, yang menyembuhkan segala penyakitmu. Dia yang menebus hidupmu dari lubang kubur, yang memahkotai engkau dengan kasih setia dan rahmat. Dia yang memuaskan hasratmu dengan kebaikan, sehingga masa mudamu menjadi baru seperti pada burung Raja Wali. Tuhan adalah penyayang dan pengasih, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Tidak selalu ia menuntut, dan tidak selama-lamanya ia mendendam. Tidak dilakukannya kepada kita setimpal dengan kesalahan kita, tetapi setinggi langit di atas bumi, demikian dijauhkannya daripada kita pelanggaran kita. Seperti Bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Oleh karena itu, aku senantiasa memberitakan kemuliaan Tuhan sekarang ini sampai selama-lamanya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, pisingsung cinaning raos syukur ingkang kita aturaken ing dinten Pentakosta ingkang kita riyadinaken wekdal samangke. Tinalesan pangandikun Gusti ingkang sinerat saking pangandaring Toret bab 16 ayat 9 lan 10. Kowe ngitunga 7 minggu. Anggonmu ngitung 7 minggu iku wiwitana nalika anyak ngerti gandum kang durung dieneni.
nuli kowe ngriyayakno dina gedhe riyaya pungkasane 7 minggu kagem Pangeran Yehuwa Gusti Allahmu kalawan nyaosake pingsungsung manasuka minurut anggonmu kaberkahan dening Pangeran Yehuwa Gusti Allahmu. Kumuko kasono rohe yang suci Gusti kang setya tuhu wis paring prajanji do pamarta kang sinale kang mugi wonten Pentekosta
kira paduka tansah tumedhau dateng pasamuan paduka wae manah kula duh pamarta kang sinalih kamugi wonten Pentekosta agung malih mratini ing donya. Kita nunggiling pandonga. Duh Gusti, saestu kawula para abdi ngaturaken panuwun kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Awit paduka sampun nunggiling satengahing kawula ngawontenaken pangibadah wanci menika, malah paduka karsa ngemutaken kawula ing dinten pengetan Pentekosta menika saestu paduka rawuh srana Sang Roh Suci dedalem wonten ing manah kawula. Kawula kepingin supados namung Sang Roh Suci ingkang tansah manguwaosi gesang kawula. Temah cara gesang kawula kaanyaraken namung nut miturut dawuh karsa paduka mirunggan. Nalika kawula kepingin ngudi patunggilan persatuan temah wonten tentrem rahayu. Duh Gusti wanci menika kawula ngemuti sanak sederek ingkang nembe nandhang sakit. Sumangga Gusti piyambak ingkang karsa rawuh ing gesangipun paring usada. Lumantar dokter, para medis lan jejampe ngangkat tamakaken Gusti karsa mbirat sesakitipun. Kawula ugi ndedonga tumraping bangsa lan negari kawula. Kawula tansah ndedonga amrih patunggilan ingkang tansah rawuh kados ingkang paduka kersakaken najan to beda-beda kawontenan kawula, basa kawula, bangsa kawula, agami kawula, kapitadosan kawula, nanging kawula kepareng badhe tansah ngudi patunggilan kados ingkang paduka kersakaken. Dayani bangsa menika tansah santosa lan kiat kekah nyunaraken katresnan paduka. Duh Gusti, kawula ugi ndedonga tumrap pasamuan paduka mliginipun pasamuan GKJ Wonosari Klaten ngriki mirunggan ingkang minggu ngajeng mangke. Inggih tasih wonten ing swasana Pentekosta kepareng badhe ngriyadenaken Pentekosta kanthi cara ngawontenaken riyaya unduh-unduh. Kawiwitan ing dinten Setu kawontenaken kirab lan ugi ing minggunipun kawula kepareng badhe ngaturaken sacara mirunggan pisungsung awujud barang lan menapa ingkang kawula gadahi. Mugi karenan wonten ngarsa paduka. Duh Gusti, saestu paduka karsa nuntun lan ngosekaken saben kawula saged nderek wonten ing riyaya unduh-unduh kanthi suka bingahing manah. Wanci menika kawula ugi ngaturaken atur pisungsung ingkang sampun kawula cawisaken saking griya kawula piyambak-piyambak. Gusti karsa nucekaken. Mekaten pandonga kawula sedaya menika kawula suwun wonten ing asma dalem Sang Kristus. Amin. Rama kawula kang wonten swarga ingkang asma kasucena
sapunika sinungo cekap rejeki kula kaapuntena kadya kula ugi ngapunteni tiyang kalepatan sampun neken kula dateng panggoda kalepasno kula saking piyawon cer Gusti kagungan kraton lan wisesosan tol kamulyanyo ngantos lami-laminyo. Amin. Amin. Sami budidaya nglestantunaken patunggilaning sariranipun Sang Kristus lan sakmangke enerna manah panjenengan dumateng Gusti. Kawula neraken manah dumateng Gusti. Dadosa seksinipun Sang Kristus. Kawula sumadyo dados seksinipun Sang Kristus. Pinujiya Gusti Allah kita. Samangke enggo saklaminipun. Mengkero saking papan pangibadah menika nuju gesang padintenan ingkang badhe panjenengan lampahi. Nindakaken timbalan perintahipun Gusti ing lampah gesang panjenengan. Karimata patunggilan sariranipun Sang Kristus ing pundi kemawon panjenengan kapapanaken Gusti. Lan sami nampenana berkah peparingipun Gusti ingkang nunggil ing panjenengan mekaten. Serahmat lan tentrem rahayu ingkang binangkanipun saking Allah Sang Rama lan saking Gusti Yesus Kristus so patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya samangke ngantos ing salami-laminipun. Amin. Sang Roh Suci roh ingkang tresnan nuntun mring kula slamiya nyingken raos pasulayan amre jagat tentrem raharja rukun ketiang kaca congkrahan sinuntuna mring kula Doro suci roh kasunyatan nunggila mring kula slaminya mrepa bareng karsaning Allah wato pateng tiang ambek sio